Bismillahirrahmanirrahim. Tungakno gak lali. Kayak seragam tambah abot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak. Aku dek wingi bengi numpak dokar mlaku-mlaku ketemu kak tuan lurah. Aku saiki gawe klambi anyar, aku mari dikei tuan rumah. Yo aku iso ngucapno matur nuwun alhamdulillah. Pun balik. Lala. Alhamdulillah. Is tak dungakno Pak Antok rezekine kuatah. Is barokah sak keluarga. Nggih. Alhamdulillah. Sampai lali nopo jamaah arek karena klambine anyar tak nyopo dhisik. Manuk mapur gak karuane tan kulon parane dulur-dulur yo nopo kabare. Oh, alhamdulillah sehat sego berkat iwake tempe wis kuwabe tak dungakno sehat-sehat tur akeh rejekine. Barokah umure. Barokah rejekine. Gampang gangsar golek sandang kelawan pangane kenek gesangu ibadah donya dumugi akhirate. Alhamdulillah. Dulur kabeh padha elingo mumpung urip ning alam donya. Ayo istiqomah manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Salat lima waktu ojo sampe dilalekno. Najan amal sedekah iku uga perlu netepi rukun Islam sing nomor telu. Lek ana tangga-tangga sing kesusahan ayo podo dibantu, iku sing gede ganjaranmu. Lan ayo podo dieling-eling dewe-dewe sing gelem sodako, iku gede ganjarane. Opo meneh gelem tetulung arek wong sing gak duwe, insyaallah bakal akeh barokah. Mangkane dulur aja gawe sak karepe dhewe, ning agama Islam wis ana tuntunane. Ayo iso bedakno endi sing elek lan sing sae, iku wujud iman takwane. Urip ana donya yo gak bakalan suwe-suwe, geger-geger wis kutuk jamane. Welinge Pak RT ayo sing rukun barek tangga kiri kanane, supaya slamet donya akhirate. Cocok? Setuju? Alhamdulillah. Iwak banteng tumumpang mejo, iwak sepat malah enak-enak mangan semongko. Cekap semanten piatur kulo mbok menawi lepat kulo nedhi agunge pangapura. Dulur ayo iman takwa podo di nopo dikuat. No. Yes. Terakhir kula tak pantun. Telo maneh. Naik sepeda mau pergi ke pasar. Tujuannya hanya beli buah-buahan.
yang ada buat apukat. Para jemaah, mari kita dengarkan tausiah agama. Insya Allah kita semua nanti mendapat ilmu yang bermanfaat. Amin. Pak Agus mau bermain bola. Bermain bola ngajak temannya pergi ke Lamongan. Gus, Sabdullah, monggo kami persilakan. Memang saniki waktu panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.